Batuke menungso cara kon nemplek lemah kabeh apa iso? Gak iso. Mentok sing nemplek pundi? Ngarep. Lah iki batuk napa sanes? Pilingan kan. Pelipis. Iki kene pilingan. Kene sik batuk ora? Batuk apa iki iso nemplek? Bukan. Lah iya. Lah terus lu sing dikene ditakokno lek umpama batuke nemplek setengah iki sah apa ora sobat? Sah. Nih, keterangannya dong sebagian. Lah makane kita ku disawang sing temenan. Lah wong maknani ditakoni ora ro kecuali mbae ngono los mbae. Ai bakdo tegese setengah jam. Ha, walau bima senajan kelawan barang ya kok kang tumi bali ing atase ma wal ismu aran min a'laha saking arah dhuwure jabha. Au min asfali utawa saking ngisore jabha. La tarfaiha ora se arah lorone jabha. Walaisa mongkora ana apa tarfaiha iku minha saking jabha. Dilek cara ndek kene, cara ngaji kitab sulam tau. Sujud itu. Lo sik kemutan sujud itu. Lek secara yang kita kaji di fikih-fikih dasar, batu ini kudu bersih dari segala sesuatu yang menghalangi. Tapi mungkin yang ono keterangan bahwasane sujud itu gak doa. Setengahnya batu itu wis cukup. Paham? Oke. Maka semakin banyak yang engkau ketahui, maka semakin sedikit menyalahkan orang. Tapi untuk ikhtiar sing luwih akan salat kok sing sempur basani ala mushola ing atase musholae panggonan salate wong mau diasujudi sing tegese panggonan sujude wong walau dan senajan to kayu maksufatan kang maksufatan hale den buka maksufan tegese den buka apa dari kal bakti mengkono setengah haisula udra sekiranya ora ana udur iku mau. Jadi batu iki disujudno setengah batu iki disujudno dibuka lek ana udur ya ora masalah. Masani utai kaping pindho iku ayakuna. Yen to ana sapa wong iku mutasyakilan opo iki menek utawa opo iki cara wong sujud itu jadi ambang lho di blekno tenan iki lho apa bahasane Nempel. menekan dia kelawan jabhah mutahamilan tegese nanggungaken bil jabhati kelawan batu ala mau biasujudi kelawan ala mau biasujudi ngatasi panggonane sujud Bitikali roksihi kelawan abote sirahe wong wa umukilan gulune wong hatta tas takiro sehingga dadi anteng utawa tetep apa jabhatu batuke wong dihai sulau kana kelawan sekiranya lamun ana pas sujud iku ala qadnin ing atase kapuk au syai'in utawa wiji mahsyubin kang den iseni mahsyubin kang den iseni apa bi syai' napa niku tadi amalit lamalit lanak bisa ora dadi ledok apa mau dek iku man wa dharo lan dadi pertelo apa ataruhu labete syek
wa yakuna yen tono sapa wong ma'adzalika semertane mengkono-mengkono sujud iku mung kisan wong kang jungkel biayar fa kelawan yen to ngangkat sapa wong asfalahu ing pira-pira anggota ngisore wong ala alihi ngatasi pira-pira anggota dhuwure wong. Dadi kok menjengking lho jungkel. Sujud lek ra jungkel ora sah. Ana wong sujud iku nun sewu. Bokonge gak diangkat. Aku ono nemplek. Aku iku kelingan Mbah Yai mati tau dawuh ngene malah. Aja sampai sujud itu kayak sujud asu. Ngelembreh. Jadi sujud itu kudu ngangkat. Bokonge sing isor iki diangkat, sing dhuwur iki di Bener. Nah, tadi posisine miring ini lah. Nggih. Paham toh? Paham ora? Hah? Praktek aja. Praktek kan. Gusti itu. Praktek itu. Sebekat terus. Jadi Nah. Gak oleh sing mburi rada mudhun maneh. Mburi mudhun terus. Templekno terus mudhun mburi. Loh, sing mburi dono lah. Ndang sik. Lungguh sik, wis. Dase langsung dideleh, kencengno. Loh, gak paham. Langsung ngono langsung nekok ngene lho. kayak nganggang ten. Loh, sik gak dadi. Sing gak oleh sujud ngene lho. Paham ah? Nggih. Buka. Dekek bokonge Iki ne opo? Sing Sing gak oleh. Lho, rumakna iki delok tak praktekno. Sujud sing gak oleh iku ngene. Lek cara Posisi mburine niku kudu lho. diangkat. Paham? Lho, sujudmu wis bener. Saiki contohno sing keliru iku ngene. sing keliru gak perlu contohno. Ah. Lho kadang barang sing keliru lek ora dicontohno. Gak Kok apa-apa. kira bener. Ngono lho. Lah, pamane sing mau delok wong tuwek. Lah wong kaji lek sujud ngono. Dadi mikirmu wong mulai kok Mekah sujude ngono mau anggap bener. Lah iya makane ilmu iku masuk salah bener dicontohno, tapi dalam kategori syariat. Lah sing gak masuk syariat contone wong mendem ora usah dicontohno. Mendem ya wis ngono kuwi. Maksudnya mau takokno, contohnya dos pundi, moro mau tukokno donat ngene. Yo ora ngono. Yo lan tukone donat di panganan lho. yo donat. Beda donat iki lho. PPE gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Di ayat fasal ala falau kana mongko lamun ana iku bi kelawan sujud. Iya. Bi kelawan uang kok sujud. Apa ilatun penyakit penghalang. Layak diru kang ora kuwasa sapa wong ala sujudi ngatasi sujud maha semertane ilat. Illa birofi alihi kejaba kelawan ngangkat panggonan dhuwure wong. Ata yang mengkono kang ana sapa wong bimakdurihi kelawan sakuwasane wong. Jadi ini wong sujud lek misalnya memang karena ada penghalang sing gak iso sempurna. Ilat iku penghalang penyakit. Ana uzur mbuh iku wetenge apa catu apa sikile gak kuat rotok diketek kok kan ana sing model-model kalau kadang sampai gak iso sujud sikile melok delok jor lemburi. Ora masalah. Sujud to bimak durihi sak mampune. Basalisu ta kaping 3 warobilan kaping 4 iku ayadho ayen to nyelehno sapa wong syai'an suwi-suwi. Ai juz'an tegese bagian yasiron kang kitik mirut batihi saking dengkul loro ne kok. Pilek cara fakih lho ya. Ayadho syai'an iki dikengken ngwehi apa lho sesuatu sing sithik dengkule. Maksudnya apa? Paham ngono. Teknik gak sampai telaran. Maka nilai cara awake dhewe sembahyang diwehi saja.
Nah, Wis sembayang kok langsung plesteran iku yo ora enak. Dengkul iki lho lo. iya. Paham ya? Wal khamisu wasadisu tai kaping 5 kaping 6 iku ayat do ayat to nyelehno wong. Iki salah murad iki. Ayat do asyaitan mirut badai. Dengkul loro nih. Hadis anda sirot. Ini tak terang langsung detail. Bukan saya yang dibahas, tapi prosesnya ini. Jadi lek sujud itu dikongkon kalem. Sujud pertama kali sing kudu nemplek apa? Dengkul. Mongko lek nganjelokno dengkul iki dikongkon juz'an yasir. Kalem. Ojo langsung jelokno belet. Wis mek ngono. Wal khamisu wasadisu ayadu juz'an yasiran min butuni kafaihi. Marono lek deleh wetenge, mari dengkul maro wetenge di nganu ngene. Iku ya kudu kalem. Min butuni kafai saking pira-pira jerone kuku lorone wong wasabi utai kaping 7 wasaminon kaping 8 wa ayyan to nyeleno wong juz'an aning bagian yasiron kang kitik min butuni asobi iri jelai saking pira-pira jerone rijine sikil lorone wong. Walau sajadah mongko lamun sujud sapa wong ala harfil kafi ngatasé pinggire pepek auro usi asobi utawa pucuke pira-pira dri au asobi qadamehi utawa au ruusi asobi qadamehi utawa pucuke pira-pira drijine dalaman lorone wong lam yasih mongko ora dadi sah apa sujud nabah ngilingaken ala dalika ing atase mengkono perkara walau sajadah sapa Imam Romli fisal hidayatin nasih dalam syarah kitab hidayatul nasih. Jadi lek sujud walau sajadah ala harfil kafi. Jadi sujudnya ngene. Ngene lho. Tangannya kan kudune ngene. Nemplek plek ngene. Tapi ngene. Wis yo. Mari ngene. Sikile auru usi asobi qadamehi. Sikile iki ngene, mancate yo opo lek ngarani. Enggak. Gampangane gak dipancat to celek ngene lho, tapi di anggang iki lho. Lam yasih nabah ala dalika. Jadi sujudnya ora sah. Jadi makanya kalau dawuh itu umirtu as-sujuda bisab i'adhain. Kalau sing makalai bisab i'adhamin. Aku itu diperintah sujud dengan 7 anggota tubuh. Tidak cara fikih pitu iki ora nemplek rasa siji batuk, loro kedua epek. Loro telu dengkul loro 4 5 terus sikil dalam apa sebelum iki jempolan mancat niku kira berarti 6 pi. Nah iku diambang, mangko ora rasa. Ini ngaji fikih nek ngene-ngene tok. Terus sing nomor pira niki, Pak? Wetasi utai kaping 9 iku layak sidayen ora nejo sapa wong dihawi kelawan temurune wong min iktidali saking iktidali wong kaya sujud disakliyane sujud. Kalau sapa temu ngalamun 3 sapa wong ilal arti maring bumi mal iktidali semetane iktidal. Wal asiru utai kaping 10. Dadi niate teko iktidal iki diniati sujud aja moro-moro sujud tapi ning ati ku duwe sejo niat sujud. Wal asiru utai kaping 10 iku alayah juga yen ora sujud sapa wong min ghairi qasdil huwi saking sakliyane nejo temurun wis sujudi maring sujud lam yusab mongko ora den wilang-wilang apa sujud-sujude wong wa wajib lan wajib apa udu bali lan iktidali maring iktidal wa sujudulan sujud sapa wong minal huwi saking temurun wal asiru utai kaping 10 alayah juga yen to ora sujud maneh sapa wong ala syai ing atase suci mutasilin kang ketemu bihi kelawan uang bihaisu yataharraka kelawan kirane obah-obah apa sek biharokati kelawan obah wong pikiyamihi dalam jumenenge wong apa udi utawa wong main mihi semertane ngawurine wong wa andilan nejone wong paing kana mengko lamun ana sapa wong tu jahilan wong sing bodho ana asian utawa lali lam tabtul mongko ora dadi batal apa salat lakin tapi wajib pokok i'adatus sujud baleni sujud
wa kharaja lan kejaba bikaiti taharuki kelawan ngobah-ngobahno bikaiti taharuki kelawan kuwate obah biharokati lan obahe wong apa intifa'uhu sing kejaba apa intifa'u ora ana taharuk payasi mongko dadi sah liana krana sak temene sek ina idin semangsane iki intifa iku kalmung fasili kaya barang kang pisah wa mislulan sepadane intifa maltai barang lau saja dalam sujud sapa wong ala udin ing atase kayu au mindilin utawa apa mindilin tisu kudu tisu Porselen. porselen tambahan au mindilin utawa emang bener apa sijine tisu sing dikesak iku Sapu tangan. sapu tangan Lap. musik biati kelawan tangane wong afada paring keterangan gue ing kadal sapa Ar-Romli Imam Romli wis iki tak terangno secara praktek ya. Dadine wong itu lek kapan sujud di sini sing perlu dipahami betul niate sujud yo kudu teko iki dalam mudun iki sencen diniati sujud kemudian lek sujud ojo sampai ono sesuatu penghalang sing iku mengikuti anggota tubuh manusia contohnya apa ngeten misalnya sampean serbanan nggih serban pas sujud serbanmu sing kok gawe iki mau gawe Emek. dong bingung sampean serbanan ngene lho pas sujud serbanmu nglambreh mau iki mau Kayak sujud. sujud ora sah ora maka lek kita ono keterangan bahwasane lek posisine sampai kaya ngono iku ya iso batal salate tapi lek bodoh utawa lali lam tabtul gak batal tapi wajib ada sujud balik jadi wis kadung nempel lho iki mah gak apa jenenge serbanku ta baleni sujud baleni sujud yo balik maneh nang posisi awal mang moro sujud maneh paham ngene nek ngono tak kemudian mana fayasiu li ana khinaidin kal mufasili wa misluhu lek umpamane ana wong sujud ndek dhuwure kayu utawa ndek dhuwure sapu tangan sing dimaksud sapu tangan ya koyo sajadah biadihi afada arom iku oleh jadi sampean umpama ndeleh kayu ndek ngarepmu mbok sujud oleh ndeleh sajadah oleh nggih sapu tangan oleh sing gak oleh iku sesuatu yang nemplek di anggota tubuhmu mbok iku serban sing mau udeno. Masalahnya ngeten tak, mungkin lek di Jawa kayak ini nggak akan terjadi kecuali orang yang memakai serban. Tapi lek di daerah Timur Tengah, wong kabeh ku gawe imam. Kadang imam main ngarep itu lek nekuk ngene, digawe sujud ngene, bali ora Oleh. paham toh? Imamane sing bentuke kaya kubyung iki lho, iku jenenge imamah. Ngomong ngarep kan gawe ngono iku. Gawe imam. Nah, lek misale pas digawe sujud iki nglambreh ngene, itu akan sekedar gitu enten dengan Timbangan bebas di jalan kali dikai mama kok.